Shalom sedaya ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus. Saderengipun kita sesarengan nyuraos firmanipun Gusti wonten ing renungan dinten punika. Sumangga kita ngaturaken puji lan syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung amarga awit saking sih rahmat katresnanipun kita sedaya tasih dipun paringi kawilujengan, kasehatan lan wekdal kangge ngabekti sarta nampi sabdanipun. Monggo kita ndedonga rumiyin. Gusti Yesus ingkang tansah kawula sembah lan tresnani, Gusti ingkang kebak berkah lan kawelasan, wonten ing wanci menika kawula sowan wonten ing ngarsa panjenengan kanthi asoring manah. Matur sembah nuwun Gusti awit saking sih rahmat lan tuntunan panjenengan. Kawula sedaya saged kempal kanthi kawontenan seger kawarasan. Gusti sakmenika kawula badhe nyariosaken renungan rohani saking sabda firman panjenengan. Kawula nyuwun pangaksama saking sedaya kalupatan kawula, supados kawula pantes dados lantaran berkah panjenengan. Mugi panjenengan karsa maringi kawicaksanan sarta nganyaraken lati lan manah kawula lumantar Roh Kudus supados punapa ingkang kawula sampaiaken menika saged dados kegiatan panglipur lan pepadang kagem para jemaat. Sabda panjenengan mugi tansah nuntun kawula sedaya wonten ing margining kaleresan. Wonten ing asma paduka Gusti Yesus Kristus kawula pasrahaken dalem menika. Amin. Irah-irahan renungan dinten menika intining Injil kaslametan kapendhet saking setunggal Korintus gangsal 11 ayat 3 lan sekawan mekaten. Sabab kang wigati dhewe wis dak luntukake marang kowe, iya kang wis ditampani dhewe, yaiku yen Sang Kristus wis nglampahi seda marga saka dosa-dosa kita, nyondongi surasaning kitab suci menawa panjenengane wis kasarekake sarta ing 3 dinane wis kawungake cundhuk karo surasaning kitab suci. Para sedulur ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, serat ingkang dipun serat dening Rasul Paulus dhateng pasamuan ing Korintus punika ngemot hakikat utawi intining iman Kristen. Rasul Paulus ngenaken bilih pesen punika ing minangka perkawis ingkang wigatos sanget utawi paling utama wonten ing gesang padintenan kita asring nampi kathah parawarta utawi informasi, nanging boten wonten pawarta ingkang langkung ageng lan nylametake ngungkuli pawarta Injil punika. Wonten 3 dasar utami iman kita ingkang kasebat ing ayat punika. Ingkang kaping sepindhah, Kristus sampun seda amargi dosa-dosa kita. Sedanipun Gusti Yesus wonten ing kajeng salib boten namung prastawa sejarah biasa, nanging minangka kurban panebusan. Gusti Yesus ingkang boten kagungan dosa kersa nanggung paukuman dosa-dosa kita supados kita boten nampi paukuman langgeng, nanging nampi kamulyan lan pangapunten. Sedaya punika kalaksanan jumbuh kalian punapa ingkang dipun adharaken wonten ing kitab suci, kitab para nabi sadurunge. Ingkang kaping kalih, bilih panjenengane sampun dipun petak utawi kubur. Prastawa dipun petakaken Gusti Yesus punika mbutuhaken buktiaken bilih panjenengane saestu sampun seda minangka manungsa. Sedanipun punika nyata boten namung katingalipun dados tiyang seda utawi semaput. Kubur ingkang dipun tutup dados seksi bilih panjenenganipun sampun nebus kahanan raga ingkang pejah amargi nanggung dosa-dosaning manungsa.
Yang kaping ketiga, panjenenganipun sampun kawunguaken ing dinten kaping 3. Wungunipun Gusti Yesus saking antawasipun tiyang pejah punika dados bukti bilih pati lan panguwasaning dosa sampun dipun kalahaken. Kamenangan punika ingkang paring pangarep-arep sing urip kagem kita sedaya. Amargi Gusti Yesus gesang, kita ingkang pitados dumateng panjenenganipun ugi kagungan jaminan badhe kawunguaken lan nampi gesang langgeng sesarengan kaliyan Gusti wonten ing kraton ing swarga. Lumantar mengan punika kita dipuningetaken supados tansah ngadili jaminan kaselamatan punika kanthi pengkoh. Ampun nganti iman kita goyah dening rupa-rupaning ombak ing jagat ing tantangan gesang. Injil ingkang sampun kita tampi punika kedah dados dasar ingkang kiyat ageng kita nglampahi ngabdi dumateng Gusti. Monggo kita sedaya tansah saos syukur amargi sih rahmatipun Gusti Yesus ingkang sampun seda dipun pethak lan wungu kagem kaselamatan kita. Monggo kita ndedonga rumiyin. Matur nuwun Gusti, dene kawula sampun mirengaken sabda dalem ingkang suci. Sabda menika sampun nggugah manah kawula supados saged dados pribadi ingkang langkung sae. Kawula nyuwun kekiyatan sing saking Roh Suci supados menapa ingkang sampun kawula rungu boten namung mandheg wonten ing talingan, nanging saged kawula tindakaken ing gesang sedinten-dinten. Mugi berkah dalem tansah nunggil dumateng kawula sedaya ingkang badhe nglanjutaken ayahan utawi makarya sedaya. Donga menika kawula aturaken dumateng panjenengan. Amin.